Bayane suwante Mas iki. Apa? Omahe nggonmu ki tuku siji oleh siji ki tenan apa ora? Ya tenan to. Iki anu. Piye? Kursi to tak kei lemari. Oh, tuku kursi bonus lemari iki. Iya. Lah ndi kursine ki? Lah iki tak lunggoni iki. Iki bahane apa Mas iki, Mas? Kayu jati Mas iki model sudut. Tenan apa ora? Ya, tenan iki lho. Lho, asli kayu jati. Oh, jancus Pak ya. Ukurane Mas. Ukurane piro? Kene iki 2,5 meter. Lah sing sama kene teko kene iki 2 meter. 2 meter karo 2 meter setengah ya Mas ya. Oh, wis komplit meja iki. Regane piro? 2.800.000. Lah kok murah men oleh bonus ya? Ya murah to iki lho, pas pilihan. Di Mas, di. Heeh. Pilihane milih sing ngene iki kok ya oleh iki. Oh, jan. Kaya petir iki. Motif petir iki. Ya. Nyetrum ora iki kok Mas? Ya ora wong Ora? kayu jati. Oh, iya. Di akeh tenan Pak ya. Tangane barang wis iki lho Mas tangane. Piye? Ya marmer iki. Heeh ya Mas, jan. Jos. Jos iki. Tak didene neh. Di akeh men to Mas jan. Pabrik gede Pak iki. Mecer-mecer kok kene iki. Milih ngene iki oleh. Iki regane padha iki. Padha 2.800.000. 2.800.000 iki. Heeh. Sing iki natural iki oleh. Oh, jan iki. Padha kabeh. Heeh Mas ya, jos. Tak sepile bonusnya. Iya, oke njajal sepilo Mas kaya apa? Ndi bonuse ki? Sepilo. Oh, tuku kursinya oleh lemari kayu iki. Ya iya iki. Iki bahane apa, Mas? Kayu jati Mas iki. Tenan pora sepilo kaya apa ben percaya aku ki. Yo. Oh, iya Mas, Kayu jos. jati bopak ya oleh. Oke siap. Bayar. Iki tak didehi pilihane. Oh, pilane akeh. Oke to, milih sing ngene iki ya oleh. Oh, kaca dawa. Ya. Kaca panjang iki ya, Mas. Iki sing blek tanpa kaca ya enek. Oke, heeh Mas siap. Kalau sing ngene iki model polos tapi golaki. Jos Pak ya, pilane jan akeh. Murah tenan nggonmu ki, Mas. Misalnya milih ngene iki meja rias ya oleh. Meja rias oleh. Milih meja rias ngene iki ya oleh. Oh, jos Mas. Mas. Mas, siap. Mas, Piye? iki kan tenan pora. Yo panggah tenan to. Pokoknya tuku kursi tak bonusi lemari wingi wis gratis ongkir Mas seluruh Jawa Timur Jawa Tengah. Loh, gratis ongkir tanpa biayanya berarti Mas ya? Yo tanpa DP, tanpa uang muka, bayar COD Mas. COD? Yo. Lah carane pesen piye bolo-bolo TikTok ini pengen tuku? Neng kolom pencarian TikTok jenenge Barokah Furnitur Madiun Mas. Langsung isor profile nang nomor WA aku ngelewat WA tak ACC. Langsung tutul tumbas wingi ya, promo menarik Mas ya. Tapi aja kleru lho. Heeh Mas, yo siap. Iki nek ngene Mas. Piye? Wingi nek wis enek wong tuku 10 to. Wingi lagi tak undi terus oleh bonus kuwi. Oh, nek wis tuku 10 berarti undiane Mas ya. Mlebu orderan 10 lagi diundi. Oke siap Mas. Kuwi lho maksudnya. Regane ki piro? Regane 2.800.000 bonus lemari siji 2 pintu. Mas oke siap.